wabarakatuh. Puji syukur untuk wonten kersanipun Gusti Murbeng Tumanti Allah Subhanahu wa taala. Bilih kula petika ingkang saking Surakarta ditingkat sampun kalampahan saged sowan wonten kersanipun para pepunden ing tlatah Wonoayu Kabupaten Sidoarjo Jawa Timur. Ingkang menika wonten kekiranganipun samukawis ingkang ageng pangaksamanipun nggih miyas pantes kula sakadang kalian ibu kula Ibu Rumiyati Yanjang Mas ngalah berkah kalian ketrimahipun ingkang semoro bumi wonten tlatah Wonoayu mriki mugi-mugi sakit pinanggih kalah harjan nemu cepaka mulya samargi margi Allahumma amin. Dene ingkang mapan wonten mriki tansah bebrayan ayam tata titi tentrem kerta raharja. Reng apa le rene reng guneman dhewe kok ora kepenak. Ya mung sik to ya aku tak nguyu-nguyu sik lah kok aung dilo-dilo udan iki kaya umur sak aku iki telepon banyu rong gelas iki kok ya jernyang buri wae. Ya sing ati-ati to rek mung jenenge sasine sasi rendeng kaya ngene. Nem ah Mas ha nem loro jinembo ah mbo nem sira lumo nem sira rong yana mesti rodi uniki liwuruh jenenge pedhot randang ngentang bayangi saat ini ya rusak men ya mbok netole takkan Oh!
jembro. Pantes singgo tombo atuk. Yen wis matuk jer kepethuk tiba remuk ya. Ya bapak aja lali kati panenggo eling. Anakmu mung rewel wae. Sing sok rewel iki malah bapake kok ora anake kok. Lah iya. Ini lho, Reng. Aku ki ana kene iki nderekake sibu. Ning supaya gelarake pagelaran wayang kulit saka pamundhut ingkang winantu pakurmatan Kanjeng Kyai Weru. Dene puniki wis kalaksanan, muga-muga para-para tamu kakung Sumawana Putri ingkang ngantri utawa mertamu lan ngawula nyantri ana kene, muga-muga kabeh panyune bisa kalaksanan apa sing digayuh bisa netesi ingkang dadi panjangkane Allahumma amin. Aku tunggu lan ngerti dawuh saka ngersane sing ora katon. Yang kene iki pusate sumber-sumbere Nusantara ana kene iki. Kok iso ngono? Nggo jero banter yo. Idaono. Nyawiji tlatah Mantaram kalawan Jawijaya ki ana kene. Dadi sumbere ana kene. Dadi sing ati-ati omong sekomong diatur tumindake ya kudu sing tulus saka jroning ati. Mergo urip ki obah lawan usik. Urip obah lawan usik. Angen-angen iku bisa mbabar kaendahan ya kuwi sing disebut budaya saka budidaya. Lah iki ayo dandan-dandan cocok lawan lakon ning ngendi kelirake dening ibuku ya kuwi gotong royong pager betis. Ngerti sangkan panane dumadi rek. Wah ana ngangsu kawruh kaya ngene iki kudu buntas. Lah nek kowe sangkan panane dumadi iki piye? Sangkan panane dumadi iki asalmu saka ngendi? Bali mrono meneh paranmu. Wite ana bali ana, wite ora ana, bali ora ana. Dadi awake dhewe iki mung proses. Proses bali mulih mula mulanira. Kaya dawuhe Kanjeng Kyai Weru mau. Bondo dunya iku mung titipan, mungkin narya sarana urip. Dene mati ora digawa, sing digawa amal jariah. Mula kang suku iku yo awake dhewe dadi dalang nom lan kabeh pelaku spiritual sing ati-ati karo pin sepuh yo ngajeni awake dhewe sumpen yo sepuh utawa tuwa jen kinajenan siji lan sijine kudu ngerti kapribadene bangsa. Aku melu prihatin le. Saiki cah sekolah sinaune saka YouTube. Dadi kabeh kapribadan lan kasusilan iki kabeh dadi singkur. Sing adoh malah kenal sing karo bapak mboke ora tau cathok lawung. Lah iya to. Karo bojone padha-padha ning omah kok SMS. Tah kono ya sibuk chattingan karo wong kono-kono, akhire ya sibuk dadi. Ayo, kaya ngene iki kemajuan teknologi kala mangsane sok ora cocok karo kapribaden bangsa mongko. Biyen karo saiki tatalane kajiwan sekolah iki lah contohnya piye? Yen sekolah ki upamane ki timba ki golek sumur. Saiki malah kebalik, sumur golek timba. Lah kok ngono? Guru kurang murid ki saiki wis banyak ya kan. Mergo nek ora sesuai karo karo didikan lan jam mengajar, wis ora entuk blonjo. Nah, cilaka to. Monggo nek biyen iki nganti SMP ngono ki guwak-guwak murid, saiki malah golek murid. Dadi gurune iki iki dadi amang tamu kabeh. Nek biyen iki ora ngono kuwi, mungkin mangkat karepmu ora karep sing butuh kowe kok. Lah saiki malah sing butuh guru kleru. Lah kuwi yo jane beneran dicek kabeh batin, saiki malah murid teko disalami guru, monggo Mas, monggo tidak. Gitu lah.
karone ngene iki dandani kapribaden diwiwiti saka diri pribadi. Ya. Mau ana sing mundut sambil temangi saja ya. Oh iya kono. Yo Slendro panete. Terima kasih. Panete 18. Ora guru 18, genepi kok kasisan. Oh iya. Wis mugi-mugi ngrawuh wonten mriki. Dipun berkahi Gusti panjang yuswa murah rezeki awet bagas waras lak ngeten. Ya. Ya Mas. Sambil temangi toto kendhane, sikile dirut sisan. Ayo. Wah aku kok durung srawung aku tak kenalke para presiden kono sing ngendak ben tentang sikil aku berarti ning. Gendalu Ibu Waragono, nggih. Wiwit ing saking pojok mriku Bu. Bu Maya. Cek kok piyayi mesam-mesem. Ya iya. Kok berkudanan iki mau cek. Kenalan kok gerak ya awak. Iya. Dalepun pundi Bu? Wono ayu mriki. Nggih, daleme pundi wono ayu? Nggih. Oh nggih. Ingkang abrit menika? Ibu Sulis, Madu. Ya iki niki kondang biayi manis. Manu iki karek gak krungu kalian rek. Kok ngestom mik. Makanya siapa? Sinten Bu? Ibu Sulis. Bu Sulis. Namo Sulis kok ngoten? Sulis Tiawi. Lah ra tenan to, lah Sulistrawati. Sulis Tiawi ayu wati iki wadon. Tegese mesti kan ing wadon. Sampun peputra. Sampun. Lah, nek kaya gak apa-apa nek dalange nek dhewe putra ngene iki. Dalem. Oh. Wah, nek ora rahasia perusahaan iku bener. Iki. Ki Mbak, kowe iki mau? Mboten. Lho, lajeng? Mboten rencane. Oh, kakung. Kali. Aku mau ngomong. Kali yoga, Pak Danang. Oh, yoga. Iya, iya, terus. Ngantos bising nggih wayangan niku nggih. Mboten. Lah iki kali kula ngantos bising ngoten lho. Oh, ngoten bising. Eh, ingkang menika Bu. Mboten, mboten, mboten. Ah, panjenengan Mbak Kesi to? Bu Sukesi. Ah, Bu Sukesi. Mpun dipanggil Mbak, mpun sepuh. Nek sing jenenge wadon niku mbuh sepuh, mbuh mboten niku panggilane Mbak. Mergo Mbak niku wadon. Mbak Ayu ngaten. Bu Kesi nggih. Nggih. Sampun gadah garwa? Kula gadah. Nate napa dereng? Pripun-pripun? Pun berpuluh-puluh tahun kadalan. Anu mboten anu sampun eto. Sampun set. Oh sampun sedo. Dipun pejahi piyambak. Takon ketok e alus kok kepleke. Wah, ini lho bojone dhewe kok dipateni. Ah kaya Dian wae dipateni. Dian iki apa? Dian iki sentir. Nggih. Putra pinten, Bu? Putrane 3. Ya, Mbak ini putrane 3. Nggih. Wah, kawin suntik berarti. Kawin pasak. Lah bojone jare sedo kok anake telu iki. Lah priye ta sedo? Kok kepin wong lemu kok. Nggih, Bu matur nuwun panjenengan suarane blater sangat bener kan. Kok gak ditakon omahan kok tak ditakon. Pripun, Bu? Oh, sik. Ate koyo keyang wae takoni omahe. Ah omahe kena gowo ayo bekecot e. Dalpun pundi wis? Celak kerik iki kok. Oh, celak lepen. Ngambil ke boten. Nggih. Omahe nek dak ra diampir. Utan-utan ngene iki mboten sarepot-repot goreng ngintip mawon. Nggih, nggih, nggih. Iki Mbak Desi nggih. Nggih. Iku. Assalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam. Nggih, lah wong ngumpul dhewe ya tak urus salam ngomong Islam. Assalamualaikum. Mbak Desi. Bacetipun napa kok Desi kok? Desi Agus ki Wulandari. Oh. Desi Agus Banyuwangi. Masak benten mencap ya. Iki nggih nggih kok. Oh nggih. Niki sambil kamu ngisik nggih, kok bari iki sampean ngremo. Sumeneng apa mboten? Oh, ngadep mawon yo karo nggo anu beju, nggo menawa. Ben ora pipis maneh. Nggih, mboten napa-napa niki hawane adem kok.
Kawannya adem cocok sama teman. Ya Mas, gampangnya dipiting Mas. Nemu gambar. Sambil kemangi sing rada pedes Mas. Dadi sik mantap. Ringet. Karamane Cak Supali. Ini kondang Jawa Tengah, Jawa Timur, sak Indonesia nih sambil kemangi iki. Katanya Pak Blenger. Pripun? Mboten blenger sambil kemangi dinten to. Wah, aku niku rak jenengan, wong kula niku sirane sambel. Nggih. Enggak Mas. Oh, I'm glad.